bayangkan nanti jenengan bareng-bareng dipanggil kene iki. Aku sing iso nemokke kowe karo Gusti Allah. Ngombe sik, ngombe banyu sik ben ora ngelak. Diombe iki kabeh dari telaga Kauzar. Nikmat. Inna a'tainaka al-Kauzar. Itu dari telaga sing dikai kabeh diombe iki kabeh. Wah. Nek ora aku ya nunut kene. Pak Yai Hasanuddin ngombe gelasi urung tak jalukan ampun ditelasakan Pak Yai ngombe sidi kape sak min ba'ul mamba'ul ummah bina'ul ummah kowe iki genahe lali tenan apa mbok sengaja ora mboten lali tenan aku ombe kape insyaallah akan menjadi saksi. Semua barang yang kita duduk, yang kita pakai, semua akan jadi saksi di akhirat. Makanya kalau jenengan niat lihat orang yang sholat di masjid, sholat ba'diyah atau qobliyah itu biasanya tempatnya pindah. Sholatnya neng kene, bar sholat sunai pindah neng kene. Kok dadak pindah ki ngopo to beb? Mbok neng kono wae sholatnya. Pindah itu gunanya memperbanyak tempat untuk jadi saksi. Nanti di akhirat kene wis dadi saksi sholat duhur lah kene jadi saksi sholat qobliyatul duhur kene saksi sholat ba'diyatul duhur pindah terus iki sing mbok lenggahi niki sing mang lenggahi niki mengke dados saksi ten akhirat dados saksi Kanjeng Nabi niki kula niki lenggah sareng-sareng Pak Yai Hasanuddin boyok rodok pegel alhamdulillah tapi sakniki kula sakit kepanggih jenengan mantulungi kula Kanjeng Nabi tulung mboten enten sing saged nulung ten akhirat kecuali Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha analaha bejo awakmu dadi umat Kanjeng Nabi.